ngkon maju rene gong timbali ndoro teng apa untuk sangu gareng untuk sangu aku untuk sangu kari kowe piye mas mbok cangkeme basa ape aku karo kowe kokon basa ape aku dengkulmu melacat arep apik kowe kowe kon nyempatani bisu selawase urip sing apik nek omong sampeyan iku ketok elek nek omong nyoto nyemelangi ora kelingan ora arep njaluk njaluk pitik aku wingi kae aja niku tak senengi engko sore mati gong mati tenan wah wong bentuke kaya pring petung ngene kok kowe sing sing ngajani kakang ati kon ninggal aku ora yakin aku ora ngajani angkeme ngece aku kejem tenan iki Bapak Ponokawan nang anggger mengko ngajani kakang ati titi tenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso iso ra payu iki nang. Blok gegeku gegeku kesat lito. Lit lit lit. Mal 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 mal. Kakang Semar. Kula Ndara. Pripun le sampeyan nglakoni topo PP enten alun-alun negari Maespati wiwit saka Jati sarana sampeyan nggenipun kepengin suwika ngersanipun siwun Prabu Sri Harjuna Sosro kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati kula ajeng nyuwun dawuh pripun dipun tampi napa mboten den Kakang Semar nalika semono aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sosro bau nggih terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayudo ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sosro bautu muli paring kewajiban karo aku yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati Kakang Semar kula rampun matur to Ndara Suwita Nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridane ngayuda ya kasekten sampeyan. Teng ape ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan niku mergo sampeyan wis pamer kabisan ngersaning siun Prabu Sri Harjuna aja kesusu mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan apa-apa niku supaya dingerteni kabisane kepinterane menika anut wanci anut lelabuhan mboten kok terus pamer kula iso niki kula iso kaya ngeten kula iso kaya ngono nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya iya Kakang Semar nggih terus pripun aku kene nyingkirake wadya sewu negara ingkang ngepung negara ing Magodo nanging welinging Sri Harjuna Sosro bau sangata ing Maespati bebasane ngluwih tanpa bolo menang tanpa ngasorake
Bambang Sumantri kadawan ngundurake Wadyabala sewu negoro nanging siji wayaja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Monggo utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake Wadyabala sewu negoro mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar alaniku. Ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Meluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Niku tembung kita iming sepele ini nek dilakoni pancen angel. Ano? Podo karo jajan orang bayar ya terus. Nembung tanpa ngucapke menune. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ayo, bener kok. Nek yo tebuke sinun Prabu Sri Arjuna Sabrawu yo jero banget jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra Sewu Negara baliku marang Maespati. Mesti nandang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang marawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki Kyai Semar. Semar koten prayetna semuri resika bali ditiyoni kandayani. Kucap katetan kesemanten bingung bingung penggaling sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra ginen ngundurake Nalindra Sewu Negara ing ngangepung negaring Magadha parandering mangke jroning bingung kedadak ingkang nyiup saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana. Nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jati Sarana sumusul ingkang rokok tembyo saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Diantiku Sukasarana Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang Ndara Sukasarana. Wah pancen bocah ora iso ditelapke. Wo Ndara Sukasarana nusul terus. Tuyule nusul terus. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Ngono iki adine kok tuyul. Piye baguse kaya ngene kok tuyul. Petro ngece aku kowe. Lho ta ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adiku di adiku wong bagus Sukasarana padha rajo sak praptamu Yayi. Pengestune Kakang Ati seslamet tak aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Yo tak tumpo cah bagus. Kena ngopo kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to Kang? Kok kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu.
bareng aku ngelilir aku tangi kakang ati saono kakang ati ninggal aku takon bopo suwandakni jari kakang ati bubu jalaneng maos pati arep suwito Prabu Sri Ndang Mulyo Sri malah lagi Sri Arjuna Sasrabau Sri Arjuna Sasrabau mula aku terus nusul mrene kakang ati kowe ora tresno karo aku monggo aku tresno karo kowe lo kakang ati lakon dadadati kowe ora sayang karo aku Sukasrana aku tresno karo kowe di ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu mula kowe itu muli tak tinggal aku njaluk ngapura ya Sukasrana ora dadi ngopo kang aku ke ora arep mbebeto kowe le suwita nek-nek kowe isin duwe adi aku engko tak orang eto kang aku rapopo ning aku ora ado karo kowe kang aku ra iso nek kon ado karo kakang ati iya yayi aku ora bakal ninggal lawan si adi temenenanan ya kang iya ora pusi aku to kang ora cah bagus wong rupane kaya ngene kok tresnanto kakangne luar biasa ya Tru. Ha iya. Nusul mrene kok. Ha iya. Kakangne bagus kok adine kaya cocok uwak kaya ngene. Sukasarana ya Kiswan. Ha iya. Kakangne kakang mantri iki bagus ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ayo ampuh pil karo Ndara Sukasrana kowe kok katon sedih to kang ora kaya biasane akeh ngendikane ku kowe apa ora ditampa le dadi nayaka Mamaespati kang ora perkara kuwi Sukasrana la piye aku nampa dawing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean dadi aku malah kisruh pikiranku. Ya Sukasrana piye ngendikane Prabu Sri Arjuna aku kon ngundurke ratu sewu negara kang ngepung negara Magadha lakene meng kaya ngono kok kowe kok bingung wong kakang ati iki sesekti mandraguna kakang ati iki digdaya kok perkara ngundurke ratu sewu negara we bingung ana tembunge kang gawe bingung pikirku tetembunge piye sumantri kuwi ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bolo menang tanpa ngasorake mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana mula sok niki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep meridurimu kok Kang. Iya. Arep kaya ngene ki aku sithik akeh iso tetulung Kakang ati. Iya Sukasrana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nedi. Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lha iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lha dimu aku Sukasrana kon ngopo? Memengko tak ewangi kok kowe rasa kuwatir.
mengkono yayi. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku di, adikku. Jebul iki nemune gedhe dayane itu mrapun Kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging maneh aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati mergo raganing si Adi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampean mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Wis aku jenenge ora sebaya mati sebaya mati ngono sak kawinake dhewe yen ngono aku tak mangket ning magodo. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko, Kang, ewangi kowe. Iya, Sukasrana adiku cah bagus. Cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani kakang ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ngene. Halo Semar Indo masalah. Lunga sikik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wera kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Neng nganti ngajari kakang ati ninggal aku titenono wak cokot. Waduh, mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Areng yo ya isa-isane nibake perkara ning aku to ya. Petro kok kowe sing ngajani kakang ati. Mboten, malah kula wau ngelingke kakang ati. Kakang ati ndas njebluk kowe. Sing entuk nyeluk kakang ati ki ning aku, kowe aja melu kakang ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake ngeng rayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adikku yang orang ngono ora bakal ditampa dadi nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpah e kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Ngkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apa aku karo kowe? Kok kon basa? Apa aku cengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyempatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyotol. Nyemelangi ora.
Kalingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wow, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani kakang ati kon ninggal aku. Ora. Iya kene aku ora ngajani. Anggeme ngecek. Kejem tenan iki. Patal. Ponokawan nang anggger mengko ngajani kakang ati titi tenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso iso ra payu iki nang. Endi tenono wis kono nusura gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kira ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji Bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis pasti kok ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul kakang ati nggih. Anggere akon kakang ati ninggal aku ditenono. Kakang ati kakang kuku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu. Susuka sarana aku mesti teko kang mesti teko. Saking ukae kok Den. Nek kekuatane terus menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah putlak. Kulo krungu saking ngriki. Iya Petro. Candak sae jebleske lemah tus. Semaput dadi royongan. Ini kekuatane terus menang sampean. Ning perkara ukae. Amerika sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, non, mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakian cangkem. Anu ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti Reng, welo aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek manti mati lho, Reng. Mati mbok wis. Mulo garing hati-hati nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu e. Oh, yeah.
gertak dulu. Wah, edan kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning sirahmu ra sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe wangi-wangi bendaramu mati ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jeduke lemah. Yes. Wedan edan apa? Oh, what? Head shit. Iki apa iki angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ya. Ayo. Iya, hat. Iya. Hop, hop, adias. Iyo. Melayu. Ada. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngati. Oh, hat. Iya. Hot. Candak sejuluknya cek mati dari ngaku gue. Eh ampuh tondasku. Tak kira watu we. Watu cengelmu. Lu mendung ke. Ngawang nonton disaut dikeprok ke. Nyatane ratune semaput to. Mampun to. Ganti gue gong. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Ayo jauh Melayu. Aduh. Iya. Wila andang lemu. Iki adine. Wah tak kira ini andang lemu. Adine nolo gareng ya yo. Biar ini kita hampuh rame ngendahin do. Kakakmu mau sing cilik mau ngendahin do. Aku sengorain do. Mau gede awak. Dian gampang mempengkani terus le, wah aku seneng gelok gue ah mojat wait ayo wait loh double ya men tenang gong dia wis rada mumet ya mati ah Trio. Piye gong piye. Mati we. Ono kawan arek wangi bendarane mati mboko si ai. Iya. Ut. Iya. Wasiat. Iya. Ut wae. Iya. Gong. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki ra iso gelut to, Le. Kowe kena apa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih to, Mas. Perang karo madangi mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Wedan Gleneng tenan oke tenan. Pindah le. Ngapa e butane gede banget. Tak lawane aja, Gong. Aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Aku ora wedi kok. Terus aja tok ewamu itu. Tak lawane ora usah. Kowe kalah ora wedi, Gong, sabar. Ora wedi kabar kok kae buta gedhe tenan. Wes aku ora wedi mbelani Ndara Sumantri nadan tekane Pak. Iya, aku persone kae gedhe tenan. Ora wedi. Ya sakarmu. Aku sing ngandani. Wajake cah jire ora. Ya jikur gedhe banget. Ya gelak limpah. Lho kok nyelip? Gede, ayo Melayu. Nah, orang Melayu ciloko. Kuya iki matur Ndara Sumantri wae. Oh.
Kali Sang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jemparing ngarsa den dawahaken mring sanggaring para Ralendra sewu negari. Krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepon. Mulat Sang Sukasarana, Kakang Ati Aja, Kakang Aja. Aku ora bisa mengendok, Kang. Ora ngeluruk tanpa bolong memenang tanpa ngasorake gege aja nganggo pusaka nek-nek kowe ngetokke jejem-jem. Manggere kelaru aku adem mriki. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu Sewu Negara. Adiku diadiku Sukasrana. Kakang bingung kudu kepiye yayi. Engko kowe ra wis tak kandhani to nenek kowe bingung kowe mbatino aku. Lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe are limpekke aku meneh ya Kang. Ora yayi yo mung pun Kakang lali. Are ngopo yayi? Kowe rasa bingung kowe ngadeko nang kekene wae. Mengko sing nibake daya kemandhan aku Ratu Sewu Negara kae do tak gawene lumpuh mergo saka adimu kuwi tenan cah bagus iya Kang masa aku menipu mergo srawung ro kowe kae kene bose ngrene kok tak kandhani soalé ha iya menipu ki apa. Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku Kang. Adikku, diadikku suka sedaya. Mati aku iki dayane apa? Waduh aku nanti otot bebayuku kaya ilang. Ngobah ke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang. Waduh mati aku. Mati aku lah kok dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh Sumantri, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Wela kok ngampuh tenan kok. Ah, semak bisa dateng klumbre. Heeh. Sing bojone dhewe digawe ngono kok, Tru. Men ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojone kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Iya, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe. Sedhi longgonmu nandang lumpuh. Nanging selawase urip wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, waduh Bambang Sumantri aja. Aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah. Sepisan kula mboten badhe wantun kalian Raden Sumantri. Angka kalih
kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kalian panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi samangi kula trimboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekeli kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa nyataripun kula sampun nyak. Matur bilih kula sampun tobat lan dhewepun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sak pirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Maguda bali marang papane dewi-dewi. Dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Iye kula nderek, kula nderek. Prabu Darma Wisesa ing ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena nunjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye ngestaken dawuh. Malah samangke kulo ki badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrihipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning Datur ya negoring Magodo. Suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, Raden kula dherekaken monggo. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Nek mboten saking sampean mboten lagi bisa paripurna, untuk kok duwe adi kaya sampean. Lha iya, aku wis sayang karo Kakang Ati to. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan sakniki ndelik riyin. Kang Roko men sowan Sinuwun Magodo. Mengenai iso ngukup putri Domas kali boyong Dewi Citrawati sampean aja ngetok-ngetok mengundhak Kang Roko gagol atine. Lha iya aku tak ndelik ya, Tru. Nggih. Sampean butuh duit mboten? Piye? Sampean duit mboten? Kula nyilih sik. Mungkin nek pun Kang Roko pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku wis ra percaya karo cangkemmu. Mudar sapa-sapa kok disili terus kene rung rampung geduk kana kana rung rampung geduk kene arep urip model piye kowe carane cangkemmu kok ora ya pun delik rika ya aku titip Kakang Ati ya Tru. Nggih kula wata-watane pun ampun wani ya Petro. Oh,
Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kendel tatanmu bagus.